Oke guys, iki perjalanan wis teko nggone perbatasan Blitar Kediri, iki nek nggone Udanawu sisih lor kae. Kuwi teko nggone Ringin Rejo Kediri. Ya iki tugu perbatasane antarane Blitar karo Kediri. Wis teko kene. Perjalanannya dalane ki mau lumayan guys, lumayan rame, seneng tapi ya kuwi tak baleni neh ya kudu ngati-ngati mergo ya dalane rame. Oke guys, iki aku ya alon-alon ae ora keburu waktu yo an iki guys. Pokoke tenang ae. Iki hari raya pertama, hari raya tanggal 21 iki kegiatane panjenengan kabeh apa guys? Iki mergo kan lek hari rayane kuwi mau dingi untuk beberapa golongan kan enek sing wis wingi, enek sing wis wingenane to. Nah, yes, tapi untuk hal itu ora usah perlu diperdebatkan panjang lebar. Mergo ya masing-masing ki duwe patokan dhewe-dhewe, duwe ugeman dhewe-dhewe. Ya wis kuwi sing penting lak yo poso ki panggah sak wulan. Sing penting yo poso, intine ki kuwi. Ya situasine iki melu Ringin Rejo, guys. Ringin Rejo kecamatane melu Ringin Rejo, desane melu Sambi lek ra salah lho ya. Ya sorry mergo aku dudu wong kene. Guys, mencoba tertib. Oke. Nah, iki lek neng ngiri kono iso tembus neng gone daerah keras kono guys. Neng ngene kono kae wis iso daerah keras, iso neng ngene Tulungagung. Lek nganan ya wis neng ngene desa-desa iso teko ngene kono kuwi guys. Kono tembus Blitar barang ya iso. Iki lurus iso nek ngene Kediri kota kuwi. Yes.